tak tresnani teko ninggalake aku suwung jroning uripku yen ora ana sliramu tembang kangen uga bisa dadi tambah kangen iki nandangmu yang rina Matur sembah nuwun nggih. Nek kula ana salah-salah, boten salah. Nyuwun pangapunten. Nggih, kula nggih nyuwun pangapunten nggih. Monggo, monggo. Wis keringat niki. Ya, padha-padha. Inggih, matur sembah nuwun. Ki Pak, piye? Iso to? Kaya ngene iki kudu dicontoh lho. Maksude? Lah iki wong Sulawesi. Heeh. Padha-padha. Kabeh unggah-unggure apik. Sa. Piye? Ana lho piyai kene sing karo kowe iki anu jenenge penasaran banget. Kenapa penasaran? Penasaran piye? Tau ngebel aku nganti 30 menit luwih. Sopo? Gusti Benowo ming nakokke kowe terus. Oh iya, wah tenan tak kira ki nek arep nimbali aku apa piye ngono. Lah kersane Gusti napa pripun? Mboten kula ngomong ki lisan niku ngono. Oh iya, tenan. Monggo piyaine lenggah. Ya. Wonten, Pak. Ana diaturi tindak mrene. Ya. Munggah panggung, supaya ben akrab karo kowe wong wis tau janji nek sesuk nek panjenengane ngasta kowe arep dijak. Oh, nggih.
Ngono ya, Mak. Men akrab karo kowe panjenengane diaturi tindak panggung. Ya, kaya ngapa Mak Gustine. Ya, mangga Gusti. Turuk. Di mana aku salah ngomong piye ya, Pak? Ngati-ati. Nggih, Gusti Menawa. Jangan kudu ngene iki terus. Nggih, Gusti pangapunten nggih, kadal lepat kula nyuwun pangapunten. Rumangsa kula kaya wong ngimpi, Dik. Pripun? Weruh kula nek namung wonten YouTube, ternyata kula dalu niki saged pinanggih kalian Mbak Elisa Charles Alonso. Hafal ya Gusti ini. Ya iya, Luar biasa, ternyata memang cantik, Dik. Nggih, pancen ya ayu bocahe, Pak. Ayu Ya, tenan. cantik nggih. ya Gusti. Nggih, cantik gek urung duwe bojo. Jadi- Terus sakniki umpamane wong ajeng ngepek bojo niki mikir-mikir kok, Dik. Kok mikir-mikir? Lah sakniki ra dadi pesinden kondang, dadi bintang tamu teng YouTube mawon pun wah meratah saindenging donya. Nggih. Niki mboten mung ditonton teng wilayah mriki, Dik. Seluruh dunia bisa melihat ampun mriki kok donya Dik akhirat niku lho. Oh, Niku nggih nyawang meru niki Berarti Elisa nek- Koros Alonso niki. Berarti nek Nggih. kula kon mati kon sedo, kok tekan akhirat barang niku. Mboten maksud iku para malaikat niku ngantek terkagum-kagum. malaikat. Oh, nggih. Iya, melihat kepiawaian Elisa Koros Alonso ing ngatasnya. Nggih. Anda itu bukan orang Jawa, Nggih. tapi ternyata nembang suaranya apik. Nggih. Dalang menika Pak Bupati. Beliau Oh. ini S1-nya kalau tidak salah lulusan dari ISI Ngayogyakarta atau Jurusan Yogyakarta. pedalangan. Ya, pedalangan. S2-nya mengambil psikologi. Nggih. Nggih. Psikologi itu jane jurusan apa toh Mbak? Ilmune ngelmu apa kuwi? Itu sebenarnya ilmu kejiwaan. Jadi memang sengaja Pak Seno ini ngajak aku kan Pak, karena ya beliau itu tiap hari itu stres gitu loh. Oh gitu. Kadang ngomong sendiri, dijawab sendiri, habis dijawab sendiri, nangis sendiri, ketawa sendiri. Jadi kadang-kadang ya itu harus ada Padahal penyambungnya. kalau orang ngomong sendiri, bicara sendiri, diwangsuli sendiri itu namanya orang apa? Wong edan, Pak. Wong edan. Jadi ini yo ora pat yo edan, tapi ini piye yo? Pak. Piye? Ora apa-apa aku, ora masalah. Aku ki wis biasa tok unek ngono kuwi wis biasa. Iya, tok unek edan ya wis biasa, wis ora masalah. Sing penting kowe entuk duit. Ya. Yo, nih kalau nggak karena Pak Sono aku makan intip terus Pak. Aku dulu tuh di kos makannya ya cuman intip garing. Aku nih bagaikan cuman nasi kerak yang di PP lupa nggak dientas gitu loh. Tapi dientas sama Pak Seno ini akhirnya digoreng ya jadi kayak gini gitu loh. Luar biasa. Terima kasih kagem Pak Seno. Nggih. Itu teman saya, bapaknya Pak Seno. Bapaknya Pak Seno. Oh. Pak Superman. Pak Saya tak kowe iki nek ngomong bae rada sing bener sithik. Pak Suparman. Pak Soya. Pak, wis tak omongi to ta. Superman karo Superman ki beda. Bedone ning endi? Beda, kowe tak omongi ngayal kok. Nek Superman ki lek nganggo neng jaba, nek bapakku neng jero. Oh, mudeng aku karepe Mas Seno niku. Napa? Superman niku nek nganggo kathok jero, Neng niku jaba. malah ning jaba. Ah. Iya. Nek Pak Suparman mungkin ning jero. Oh iya bener, cabet to maksudnya. Ya jelas masa dinggo ning ngarep ya isin no kudu ning jero. Nek Superman pancen wis terkenal wi ning jopo nganggo abang cawete kae. Iya Pancen- Budis Gusti ya. Wis ora tau iso diatur kok cangkemmu ki wis mantep. Iya. Kula niku nggih gumun nih Mas Seno. Pripun? Kok ya ngerti nek cawete abang niku lho. Nggih. Luar Nonton biasa. TV Pak Gusti. Pak Dalam- Gusti kula nonton TV kok. Kula yo desa tapi duwe TV, ora kita 11-in rapopo. Tetep ngerti aku Superman ki jawete abang. Iya. Paham. Heeh. Saya melihat di YouTube kamu itu memang betul-betul seorang apa ya, pesinda yang cerdas. Saya bisa menilai cerdas karena
setiap Anda itu ditanya oleh Pak Seno itu bisa menjawab dengan cepat dan tepat. Bahasa Inggris kamu juga is okay. It's okay. Luar biasa. Oh, Gusti aja mengakui lho. Aja sia-sia lho, Lho niki Pak. umpamane kula TC6 kula rampungi niki. Maksudnya dirampungi? Niki kula sempurnake. Nggih. Disempurnake itu gimana maksudnya Gusti? Ya disempurnake iki saiki kowe iki isih perawan. Perawan. Masih gadis. Ya gadis. Masih sendiri. Sendiri betul. Sempurnane wong urip kuwi yen wis duwe bojo. Nah, ngono lho. Lah terus aku dibojo sapa, Pak? Lho, yen aku isih enom Wah. tak sempurnake, gandeng aku wis Nggih, tuwa. Gusti nggih. Ning nek umpamane kowe nekat ngono aku ya tetep ora apa-apa. Ampun Gusti. Nek Iki sik pamane. jomblo mawon wau gedhan wae. Heeh, kowe nek nggugu aku karo Pak Wakil Karo Bupati. nggih. Heeh, nek karo aku mesti kowe mangan. Kowe mau Napa? sing sego garing kuwi mau Intip, ditepi. nggih. Modar dadi bangke kowe. Oke, ini sekalian aja mumpung ada Gusti kan. Karanganyar, aku mau ngomong tentang Karanganyar. Ini kan ada sejarahnya sejak tahun 1719 ya. Ya. 1700, 1700, 1919. Piye-piye ngomong pisan aku ora tetep piye. 1719. Basa Jawane piye? Piye niku? Kula ora melu-melu kok. Setunggal lewu pitu atus Heeh. setunggal welas pitu. Engko janjane aku ora edan ning gara-gara wong ketemu wong psikologi aku malah dadi edan ya Ya, ning kene pokoknya iki. 1719 basa Jawane. 1719. Ya. Ya, Karanganyar itu dulu sebuah tempat perdikan. Tempat perdikan itu tempat yang merdeka. Merdeka, yang ya. dikelola sendiri Ya. oleh panjenenganipun Kanjeng Pangeran Arya Adipati Mangkunegara. Ya, Raden Mas Said ya. Ya, betul, Oh, betul. itu. Raden. Pangeran Samber Nyawa. Samber aja sambel. Samber Nyawa. Samber Nyawa. Samber. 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 Samber Nyawa. Samber Nyawa. Ya. Samber Nyawa kuwi sopone Samber Karena Lilir. dulu yang mendiami itu memang orang hebat. Oke. Sekarang Karanganyar pun menjadi tempat yang Tempat sangat yang hebat. hebat. Iya. Wah, luar biasa Ye, Karanganyar. kebetulan Memang sekarang dipimpin oleh seorang bupati yang hebat. Yang hebat. Ya. Tepuk tangan kagum Pak Yuliatmono. Leres. Iya. Itu teman saya, Iya, Pak iya. Yuliatmono itu. Teman apa itu? SD? TK? Bukan teman Playgroup? main. Oh, teman main. Ah. Neng angkringan. Ya ning angkringan ning endi-endi. Oh, neng Cindi. Heeh, ning ora ning RRI lho. Orang neng Ora. RRI. Ora. Kok orang neng RRI kenapa? Kowe ora ngerti ta RRI? Nek Oh, ngerti. ora Apa? dioyak Oh, rembuke. nggone wong cantik-cantik kae ya. Ah. Oh, iya, paham, Asem paham, iki paham, paham. ngerti bulane edan tenan nih. Wah, apa ya iki? Reti. Nggih. Lah kok ora gelem neng nggone wong cantik-cantik? Oh, ora kelase no. Oh, enggak boleh. Oh. Harus berkelas. Mm-mm. Terus ketemunya di mana? Apa? Ketemunya mainnya di mana? Oh, yo nang Kafe-kafe. endi? Enggak, beliau enggak suka seperti itu. Nggak Beliau suka. itu senang menenangkan diri di lereng-lereng gunung. Oh, ya. Di tempat-tempat peristirahatan kuno. Yang kuno. Yang di situ ada pemandiannya, kemudian beliau kungkum di situ. Oh, ya. Sangat suka ya kebudayaan Ya, itu luar Jawa. biasa beliau itu. Kalau nggak karena beliau di sini wayang nggak hidup ya. Nggak mungkin hidup kayak gini, nggak mungkin manggil Pak Seno apa nek abrakan kayak aku. Jadi begini, Pak Bupati Karanganyar itu sadar bahwa salah satu peninggalan kebudayaan yang hebat yang hidup mulai dari zaman Kediri Ya. sampai sekarang itu adalah wayang kulit. Oleh karena itu beliau selalu saja mengadakan atau menanggap wayang kulit di saat Ada Kabupaten acara, Karanganyar itu mempunyai kerja apapun. Ya, betul. Termasuk yang ini tadi dikatakan ada 10 item 10 item. Ya, dijadikan banyak satu semua, ya. peringatan. Nanti sebentar lagi Pak Bupati juga wayangan. Oh, wayangan lagi? Wayangan lagi. Nanti di pendopo di rumahnya di situ. Oh, untuk acara apa lagi? Nanti menyambut bulan Suro. Oh, bulan Suro. Wayangan terus ya, pokoknya. Wayangan terus. Luar biasa. Ini juga ini loh, aku lihat motonya Pak Bupati itu, tiada hari tanpa inovasi. Betul, Pak Itu Bupati. makanya bisa dipelajari ya, carpe diem istilahnya. Kita harus anggap kayak nggak ada hari esok.
hari ini harus inovasi, hari besok inovasi. Dan hari beliau besok itu inovasi. sangat merakyat. Iya. Jadi selalu datang ke rakyat-rakyatnya gitu, kebutuhannya, kemauannya Ya. apa selalu diadopsi oleh beliau. Iya, betul. Oleh karena itu beliau ya gampang lah mau jadi bupati. Iya. Nggih. Untuk Karanganyar sebagai ini ya, Kabupaten Industri Pertanian, Perdagangan dan Industri Pariwisata. maju pertanian luar biasa, pariwisata apalagi. Ya. Di sini itu ada tempat yang sudah sangat terkenal sejak lama yaitu Tawangmangu. Tawangmangu, betul. Tawangmangu itu tempat yang sangat indah dulu, hawanya dingin, Ya, tempatnya dingin, rapi. ai jejun Nggih. ya, Pak. Sekarang tambah di Kemuning itu. Kemuning ya. Kowe dolan rono. Oh iya ya, dianterin ya Pak Gusti, dianterin. Sorry Pak Seno ora melu lho Pak. Lah. Ini urusanku karo Gusti yo. Ojo ngambek, ojo jengkel. Oh iya. Wah, aku Nggih. ki kenggonan kowe iki jane kabotan. Iya. Kenapa kepotan? Kok kabutan pripun, Mas? Memang menawa kowe engko lendagel cocok karo Gusti Benawa terus terus payune ndi-ndi karo Gusti Benawa. Lho. Oh iya. Nggih mboten. Mboten apa-apa Nggih. Gusti, mboten apa-apa. Saya itu juga dalang, Mbak Elisa. Oh, dalang juga. nggih. Tetapi saya tidak selaris dalang-dalang hebat seperti Ya ini Pak semua Seno, dalang ada aku sampai seperti kemberingin. Mas Medot itu putranya Ya. Pak Mantep itu. Nggih. Ya. Yang pakai pakaian Jawa itu. Oh iya. kuwi wayangannya luar biasa ini. Mas Yoyo. Mas Yoyo, Ini iya Pak Yoyo ini Ya, sama ini istrinya aku ngefans banget ya. Endi istrinya sing ndi? Ini yang Oh iya, tempen dudu iki soalnya. apa iki sing kepiro Boten Gusti? nggih. Nggih niki. Nggih niki kok. Jadi gini, Kula nonton aku demok kon ketriyen. demok kowe ta. Enggak apa-apa, aku kecut Siti. Boten, dia itu dulu lama nggak punya anak. Oh Kemudian iya. sambat sama saya, tak saranke penjenengan ke sana Dek kalau Anda pengen punya anak. Ternyata benar, datang ke suatu tempat, periksa di situ, kemudian mengikuti apa yang menjadi perintah di situ, punya anak langsung kembar. Oh iya. Kembar langsung apa dampit toh Dek? Dampit. Oh dampit. Dampit. Dampit itu apa? Dampit itu apa? Kecepit. Dempit. Gak tahu aku. Dudu sempit. Cepit. Dempit. Dampit. Dempit itu apa? Dempit itu punya anak dua tapi laki sama perempuan. Oh ya, cowok cewek kembar. Ya, Cowok ya. cewek kembar. Dampit sa. Itu dampit. Dampit. Oh, iya, Kalau kan. kembar itu perempuan-perempuan, laki-laki laki-laki. Laki. Oh ya sama jenis kelamin Nggih. beda. Ki jenis kelaminnya beda. Jenis kelaminnya piye? Lanang wedok. Nek lanang piye nek wedok piye? Nek lanang yo duwe kuwi, nek wedok duwe kuwi yo. Masa diterangke kabeh yo duwe. Iya, enggak usah Nggih, diterangke. nggih. Loh, lah. Ini ada sang maestro dalang. Iya. Itu aku yang juga ngefans sekali. membikin wayang diakui oleh UNESCO. Betul sekali. Menjadi karya agung budaya, agung budaya dunia. dunia. Itu salah satu perannya adalah beliau. Beliau Beliau itu direkam di Pak sini. Mantep Tepuk tangan. Sudarsono Direkam di sini, kemudian rekamannya dibawa ke Perancis. dibawa ke Di Prancis. sana diteliti. Iya toh. Di sana tidak percaya. Gak percaya. Masa ada orang bisa menyolahkan, menggerakkan wayang, Yo, menyolahkan wayang sebagus itu. Bawalah Pak Mantep ke sana. Ya, tak biayai. Dibiayai. Hmm. Pak Gusti biayai. Tak biayai 500.000, yang lainnya cari sendiri. Datang ke Perancis, di sana dia disuruh berdemo. Oh demo. Demo nganggo iki toa karo nyekeli iki Lakonnya rambutnya kalau di tidak, nganggo andok. Mangan ngono demo. Edan kowe iki jan sesuk. Bukan. Artinya di sana mendemonstrasikan seperti apa yang direkam. Oh iya paham. Di sana terkagum-kagum beliau melakonkan kalau tidak salah Patine Dosa Muka. Patine Dosa Muka dalam waktu 5 menit 3 menit 2 detik. Oh my god, terus kayak gimana itu kok bisa satu rangkaian lagi cerita. sak suluk entek niku. Ya, kisah suluk entek. Yo. Nah, oleh karena itu kemudian ditetapkanlah wayang sebagai karya agung budaya dunia. Tepuk tangan untuk Pak Mantep Sudarsono ini memang luar biasa. Sekarang trendsetter akhirnya Perjalanan sekian tahun
Pak Jokowi tanggap bahwa Tanggap. wayang adalah karya asli orang Jawa. Orang Jawa tanggal ditetapkan Nggih, terusan ditetapkanlah. tanggal 7 November. Bener. Sesuk disisanke hari jadi Karanganyar tanggal 18 November. Nah, Ben iki- ngirit kaya iki 10 dandeke siji. Yogyakarta coba besok diusulkan sama Pak Seno bahwa di Jawa Tengah Pak Yuli, kemarin keputusan dari Bapak Gubernur bahwa tanggal 7 November akan serentak diadakan wayangan di seluruh Jawa Tengah. Luar biasa. Tanggal 7 November dan akan dibiayai oleh Gubernur. Wah, luar biasa. Semoga ACC ini ACC beneran ini. Ya bener Jadi- moso. Oh, Saya nah, itu ini salah sih. satu pengurus di Pepadi, Pepadi. Jawa Tengah. Ya, Saya ya, sebagai ya. koordinator dalam seluruh wilayah Solo Raya. Oh ya. Gitu. Jadi bukan hoax ya, beneran ya. Bukan, Luar biasa. namun demikian kita jangan bersenang-senang Pak Yuli bahwa walaupun wayang sudah diakui oleh dunia sebagai karya agung budaya dunia, namun demikian ini masih dipantau terus oleh UNESCO. Iya dipantau Nah, terus. dipantau oleh UNESCO seperti apa perkembangannya wayang yang ada di tanah Jawa dan di Indonesia ini. Kenapa wayang sampai dijadikan masterpiece? Itu karena mempunyai spesifikasi yang sangat luar biasa, Oh iya. yang tidak dimiliki oleh budaya-budaya yang lain. Iya. Dianggap itu masih murni, masih asli, dan masih membawa banyak hal yang ada di dalam situ. Ya, betul. Oleh karena itu kalau kita tidak berhati-hati sampai melenceng dari yang dinilai oleh UNESCO, UNESCO bisa mencabut lagi bahwa wayang itu sudah tidak diakui lagi menjadi karya agung budaya dunia. Makanya iya, para iya. dalang harus hati-hati. Harus hati-hati. Nggih. Kayak aku iki ngerusak ya Pak berarti ini. Apa? Aku iki ngerusak wayang berarti. Oh, enggak, bukan itunya. Ini kan intermezzo. Oh ya. Nah, itu berdiri berarti sendiri. kita semua harus berjuang sampai ini benar-benar diakui ya. Iya, Semua betul. Seniman, seniwati, wayang kulit harus berjuang. Nggih. Nah, sebaiknya beliaunya Ki Ageng Mantep Sudarsono diaturi ke sini. Wah, Coba luar kamu biasa. yang aturi. Pak Mantep, Kula suwun minggah panggung. Gimana ajarin Nggih, dulu. mangga. Mantep, Tolong, kula suwun tolong, munggah panggung. Pak Mantep, kula suwun munggah panggung. Tidak wonten panggung. Pak Mantep ini dalamnya di Karangpandan. Dari sini hanya berjarak kira-kira 8 kilo. 8 kilo, dekat Dekat, ya? dekat Iya, sekali. iya. Ini gurunya dalang-dalang ini, guru Dalang sahabat. kecil semua ya. dalang-dalang Termasuk semua. Pak Seno Pak Seno Nugroho, juga ya, ini idolanya Mas Pak Seno. Yoyo. Iya, iya. Itu saya sendiri juga berguru sama beliau. Pak Haji Mantep Sudarsono. Rodo-rodo Ya, sithik. aku ambil mic. Pak Mantep tengah. Pak Mantep tengah. Nah, Pak Mantep tengah neng kene. Kali mau Pak Mantep iki ngrasani kowe sah. Oh iya. Heeh, niku Cahayu niku Ngapunten, jenenge nggih. kaya ngoten niku jane candi. Namanya siapa, Mbak? Namanya Elisa Orsarus Alaso. Kita sama-sama Selasa lagi loh Pak Mantep. Hah? Kok tahu? Tahu. Aku tahu. Aku Apa aku ngefans lahir juga. ke Jagong? Iya, tahu. Enggak. Dibocori sama Pak Delang Seno. Oh, gitu. Ya. Tahu kalau saya Solosolki. Tahu, sama Iya. kayak aku. Ya. Iki Sama. ngopo begijikan Sama. ngene ngopo ya, Sah? Aku seneng kok iki idola. Kowe isin to nek ketemu idolane aku iki ekspresif. Iki idola iki udah ekspresif ya. Mau Pak ikut Mantep. saya? Mau. Mau. Berapa? Malam Nek- Jumat ini saya mau dalang. Ikut saya ya. Piye Pak iki nek koyo ngene iki. Ke Parangkusumo. Parangkusumo. Iya, Parangkusumo Wah, terus, betul. ngidul terus. Cemplung ke Idol laut terus. nek kuwi. Saya masukkan laut. Mau. Berarti ya foto weranya dan iku Pak. Mbak, Oke. saya ini temannya bapaknya Pak Seno itu. Temannya Ya. bapaknya Pak Superman Pak tadi. Suparman. Ya, Pak Suparman. Suparman. Ya, memang dalang Jogja itu yang paling akrab dengan bapaknya Pak Seno itu. Iya. Nggih. Ya, kalau ada wayang di Jogja Pak Narto Sabdo dalang, saya ke Jogja ngampiri bapaknya Pak Seno. Ya. Yo Mas nonton wayang. Yo. Nonton bersama. Ya, saya Eh, pernah baca di ya, habis Kelir Tanpa nggak, Batas. nonton wayang. Yo Mas Royal, yo. Gitu. Iya, iya. Ya, Tahu ya. Royal? Yo ya, yo. Royal tahu gak? Enggak tahu. Enggak tahu. Oh ya Nggak tahu. sudah. Ampun dikandani, Pak, ampun. Kok di WA ya, Pak? Kok ndak kumat? Nggih, nggih.
Ini Pak Tan sebagai masterpiece ya Pak Gusti ya, masterpiece atas ini kayak sinden-sinden dijajar ini juga ini karena Pak Mantep. Pelajaran tentang flashback dalam pedalangan juga Pak Mantep yang pertama kali. Oke, memang flashback prolog itu Prolog, dulunya saya ya. pakai beduk. Pakai Itu dulunya beduk. baru-barunya. Saya di Jogja itu walah dalang sepuh-sepuh Jogja itu wah memaki-maki saya. Banyak hujatan ya. Dalang sepuh-sepuh yang iki sing marai nular-nulari dalang nom-noman Jogja. Wah beduk ya dalange Solo Karangpandan. Saya hanya begini. Ning ketularan nggawa beduk ning rak laris, Pak. Oh iya benar. Ayo apike ning kono kuwi. Nggih. Yang penting laris. Ketularan sedaya Mas, kali panjenengan niku kaweratan gitu. Malah enten idiom sing mengatakan bahwa dalang ki nek bojone siji ora iso laris. Abrek. Apa Pak Mantep bojone kathah napa Gusti? Aja ngomong. Pak Mantep itu istrinya tetap satu. Tetap satu? Namun ke KUA itu 9 kali. Jadi petugas Oh, ya, paham. KUA-nya sampai kaget loh. Enggak apa-apa. Pak Mantep lagi. Ya enggak apa-apa, dalang idola ya Pak. Iya, enggak apa-apa. Iya ya, memang Istrinya yang baru saja selesai sama Pak Mantep. Ya. Hampir mirip seperti Ola. Kayak saya. Betul. Cantik banget. sinten. Alah kuwi sing Tegal kuwi. Oh, Iya. oke, meh mirip. Nggih mirip. Mirip saya. Iya, Berarti mirip. Piye sen? Kira-kira piye iki? Ampun, Pak. Hah? Ampun. Ora, malah nyendake umur. Nggih, pun boten sah, pun kula mawon. Iya. Maksudnya apa maksudnya? Ora ana maksud apa-apa. Niki Oh, cah mboten ndong kok. Iya, ya. Anu, sen ya. Nggih, Pak. Pancen apa ya? Aku seneng Karanganyar ki, Pak. Aku nyuwun karo Pak Bupati, Pak. Kedah dalang niku ampun jagake mung dalang sak lingkungan Karanganyar ampun lingkungan Solo, gentos genti ka Jogja, kok bar ka Jogja Banyumas, Banyumas Jawa Timuran. Timur, ya. Sedayanipun kersanipun para warga masyarakat Karanganyar ngertos supaya tahu cacakan Jogja kayak apa, Banyumas Ya, kayak ya, apa, ya. Jawa Timur kayak apa Ya, gitu. betul. Tidak Biar harus saya Indonesia. kudu payu enggak. Ya. Saya lari sudah lama, Mbak. Wah, Saya udah lewat ya bosen masa dalang itu. ini. Ya, udah bosan. Bosen. Oh, Ini iya. aku ora dalang terus harus badok apa gitu loh. Oh benar ya. Iya. Ya. Pak Mantep itu Mbak Gimana, Elisa Gusti? walaupun sudah sepuh tapi jiwanya masih sangat muda. Sangat muda. Usianya sudah 70 years. 70? 70 ya. 70 tahun. Oh, tak kira masih 23 ya. Coba ngomong kene tak anteman kene sapa ngomong 23. Benar, tapi kekuatannya kalau beliau mendalang Oh, luar biasa. Sabetan. Wah, ini bisa dibuntir-buntir. Kekuatan fisiknya Ya. itu orang duwe sirian apa saja dimakan, Mbak. Apa saja? Iya. Jadi sate kambing, sate anjing. Oh, sate anjing buat teding Mas. Lah semar ae ya sampeyan ngono kok. Ora dene sate anjing. Sate asu lu komplang ndek ngapa sampeyan lho. Wow, Ya. tak ceritani Mbak. Saya itu kan berkawan sama Mas Mantep sudah lama. Suatu saat saya itu pergi ke Purwokerto sama beliau. Ya, Mobilnya mogok di jalan. mogok. Gara-gara panas. Bertiga itu tidak ada yang bawa HP saya, Mas Mantep, Pak Sayoko dari Klaten. Oh, terus gimana? Cari tempat telepon itu loh, umum Oh ya, telepon pakai umum koin di ya, pakai wartel. koin. Oh, di wartel. Warung cari di wartel. telekomunikasi. Nah, kita jalan ke sana-sana, kemudian ada anak-anak kecil lagi main kelereng itu. Ya. Pak Mantep, Le, kene sing nggon wartel ngendi? Kowe nek nduduhi aku wartel, mengko tak duduhi swarga. Oh ya. Oh niki lho Pak niki terus menggo ngiwa terus dengan sisi ngene kiwa dalan. Nah kok bocah niku njur mangsuli, alah wartel ora ngerti kok swarga. Ora penak cah iki ngomongin karo Mas Mantep. Aku ya pengen ngomong, oh pancen bocah ya asu aku. Aku ra mudeng, Pak. Hah? Ra mudeng aku. Wis aja tok rungokke nek muni asu mau aja tok rungok. Oh Aja mbok rungokke. Boten nggih. Jangan didengarkan. Oh, Ya. asu itu apa toh? Hah? Asu itu apa? Kuwi kata-kata nek Asu ki ngunekke apik. wong. Itu lho. Oh, asu itu apa? Berarti aku asu. Nah, Loh. Cilaka iki Mas Mantep ya sing bae. Asu kuwi sono. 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 Iki Sono. Sono Nugroho iki. kuwi sena ya nyuk. Oh, bedone.
Wah iki Seno, Iki aku lho. jenmu kudu dipresake sik iki. Mas Eno, Pripun, Pak? lek kula ngumpani masuk. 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 Mboten napa-napa, Gusti. Edan lho. Pun kajenge Pak niku wis biasa ngonekke kula ngonten niku wis biasa. Jarene sono apik baik. Nggih, Aku asu iki sono nugrahane. Iya. Ya ya. Ayo kowe muni sono karo Pak Jen aku ora muni ra dijak wis sampe. Oh iya, mosok Pak ora dijak meneh aku. Oh, tak jak tetepan. Dijak baik hati. Dados Mbak Elisa, Sono itu nama lain dari asu. Anjing, itu Oh nama anjing. Oh anjing. Oh itu Sono kirik. kirik. Oh kirik anake sono. Oh yo yo yo. Sono. Nggak boleh kita Gak boleh Oh, itu nggak dilarang. boleh, dilarang. Yo dilarang. Ya. Oke. Ya. Kalau sedikit nggak apa-apa. Ya, ngeten Tik, nggih. Dalam. Napa nggih? Awake dhewe cukup semonten. Sin, mayang Dik. Nggih. Ya. Tutuke. Nggih. Ngapa dadak anu ngrungokke gunemu karo Gusti Benawa? Bendina wis krungu kene. Wis pokoke tak pujake mayang. Atur ngene kula ya ora entuk bayaran Dik kula nggih hidup apa. Ngene iki ya ora cetha keterangane piye ya ora. Mboten Pak Seno, dadi ngene. Nggih, Gusti. Yen panjenengan mayang rada cedak-cedak mriki tulung kula dikabari, Dik. Oh. Nggih, kula mboten ajeng ningali jenengan. Lah pripun? Ajeng ningali Mbak Elisa mawon. Nggih, kula pun weruh niku pun wah ati kula kapan ya aku iso nonton Mbak Elisa. Dilalah nalika panjenengan mayang tercedak omah kula. Nggih. Kula rak sakniki teng Pengging. Oh, teng. Nggih, kula pindah ke Lah nek Solo wis dimoi karo RT-ne. Nggih. Niku ternyata dalu niki berkat Pak Yuliatmono nanggap panjenengan mau kula telepon. Dalangi sinten Mas Wedot? Mas Eno. Elisa eneng. Enten. Berangkat langsung kula sore-sore pun tekan mriki kok. Oh. Gara-gara niki mboten ningali jenengan. Sore-sore mah pun nyetiti sinten ngisor anu wit. Ya titis. Boten. Apa itu nyetitis? Tahu nyetitis? Gak tahu. Oh, ora tahu ya wis meneng wis. Ya. Nggih, Nggih. Mas Eno, kula dikabari nggih. Siap nggih, Nanti Gusti. Mbak Elisa. Terima kasih ya Gusti. Ketemu Wah, lagi mantap di sudah lain sono. kesempatan, lain waktu. Mayang sing apik Mbak muga-muga. Presiden, Mbak Presiden. Apik kabeh ya. Nyun Lancar. pangapunten, Yes. enten lepat nyun pangapunten sedaya para penonton ugi para tamu kathah lepat nyun pangapunten nggih. Nggih, Gusti. Lanjutkan. Matur sembah. Nembang dulu. Oke, siap Gusti. Lakon itu bisa diselesaikan hanya dalam waktu 3 menit berapa tadi? 3 menit. Ini lakon ini 1 jam 1/4 jam selesai. Ya. 1/4 jam. Suka-suka ini menyongsong 10 tadi yang diutarakan oleh Bapak Bupati. Pak, nggih, matur sembah. Matur nuwun nggih. Nah, matur nuwun. Aduh. Seneng banget Seneng Elisa. banget aku. Iso campur sak panggung karo Gusti Benawa karo Pak Mantep. Ya, ini Luar. dikasih tembang dulu katanya Gustinya. Dikasih tembang dulu. Ya, ora apa-apa. Sapa sing Nggih. arep kok nyanyi nembang? Sinten nggih? Mbak Nesiananda Sari Nurentias. Sing endi? Sing nomor loro kali. Oh iya, nomor loro kali. Ya, radung ka anu hitungan. Ya Nes nembang sik. Mengko gek diteruske lakone. Ya. Ya, ana pamundutan. Ana siji andum slamet. Loro asmara. Saka sapa nok? Saka Wahyu Yoga. Perwakilan saking SMKI Surakarta. Oh iya, wah akeh banget iki. Pepunden dalang sing padha rawuh, ya kadang-kadang padha mlumpuk nang panggung, ya. Ayo Nes, ngaturke apa? Ya. Pak, wonten pamundutan. Ana andum slamet karo lara asmara. Ya. Ya, modar kowe arep milih sing endi? Saya pundi Mbak Agnes ya. Ya. Oh, Mbak Elisa Kenbowo. Oh, ya, Elisa. Oh, gak berani ini ada gurunya di sini Pak. Nggak Oh ya, apa-apa. amit sebung kayak ibu kasih aku ngefan iki punyanya cengkoknya punya ibu. Ya ora apa-apa, iya. Malah justru kowe tok pamerke. Iya, tenang bae. Ya. Santai wae. Oke. Minggar mingkurengo Ya. akarono
Sulawesi cengkoke kaya ngono ya, Mak. Ya, tapi nggak sebagus gurunya. Wis biasa nek jeneng luwe-luwe nek luwe bangga ki taruna ngungkulana bapa tegese kowe nirokke ning luwe apik karo sing asli lho. Kuwi malah gurumu bangga. Oh, iya. Ya, Oke. gurumu sapa? Ibu Kesini, ini cengkoknya Bu Kesini. Nek saya iki ning kene ya gurune Sena Nugroho. Ora, kowe iki sing tok tirokke cengkoke sapa? Bu Kesi Rahayu. Bu sapa? Sukesi Rahayu. Oh, Mbak Kesi. Ya, rasa wedi. Iya. Ya. Kuwi sadurunge dipek yoyok iki karo aku. Lho. Oh, wis tau kele panjenengan. Melu aku suwe banget Kesi iki takono Oh, tak kira ya nikah e. Wis tau melu jadi sinden maksudnya. Kowe tandani kok. Dulu waktu kecil. SMKI. SMKI. Oh ya, sejarahnya. Kuwi senengane ra tanggung jawab kuwi. Kenapa? Iki kancamu tok kon ngopo iki, Ming? Mengko nyanyi bareng. Oh iya. Ming metengi meneng wae. Apa yang mau dilanjut Mbak Agnes? Mana? Ya lanjut, yang habis ini. Ketok mana? Kang tumrap ning tengenan Jawa. Wis payah. Ketok mana Lo itu enggak ini? mengimbangi loh Pak. Ketuk kemana? Sindenku iki gayane sok arep modern ning jane don desa-desa kabeh. Ketuk mana iya. Ki mau jane ora ndagel lho nok ning asli iki mau. Iya. Ming terus diplesekke dadi ndagel. Ketuk mana? Iya. Kang tumrap neng tanah Jawa. Nah, ki mbiyen Agnes isih umur isih SD. Ya, Mbak Kesi. Nggih, sareng wonten Gresik nggih Pak nika. Heeh, nang Gresik bareng. Iya. Ayo, gedho modar kabeh apa piye? Sabar, sabar. Iki mau rebutan kue, aku, kue. Agama gemeng aji Ya, wah. Lumayan. Rada iso dipamerke. Ya. Aku wis semelang ya. Ayo nggawa sinden 9. Iya. Engko nek nganti mletho, iya. Nek mletho ning Yojawa wis biasa nek kleru ki justru rombong aku ki nek ora kleru sewengi ora gayeng kok, Mak. Kudu kleru ya, kudu kleru nek didol ning paran ngene iki nek. Iya, nek kleru rak ya mirang-mirangke. Ngono ya. Ngono ya, Mak. Ngindan gendingan ngono kuwi wis etel wae kae. Iya. Ya ora apa-apa. Rebabe medun ya ngindan munggah. Ngono ya. Santai pokoke santai. Ya. Wis dikeploki ra karo-karuan kae. Monggo, tibake apa, Sa? Lali janjine janjine, niki aja berdua duet.
Heh? Duet Lali janjine. Oh ya, wis pajan lagune basa sing keras-keras. Ya. Ya, ini kan Tawangmangu, ben cedak Tawangmangu, dadi ben rodok sa tematik ngono. Ah hubungane apa lali janjine karo Tawangmangu iki apa? Ya kan Dina dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning Tawangmangu. Cakepane to. Cakepane. Oh alah ming ngono kok. Gitu lho. Iya. Tak kira kene ana hubungane apa kok, Mbul. Dina minggu ngajak ning Tawangmangu. Iya. Mangga. Sesuk dijak ya, Pak. Sesuk dijak. Mah. Pelit. Ora arep ngejak sapa-sapa aku. Iya. Yo. Mangga lali janjine. Ya. Kudune iki ditibake sing ana langgam-langgame sithik. Nggih napa, Pak? Apa anjing napa? Lah ya apa terserah. Lali janjine langsung dangdut. Ya. Impenku mawon. Heh? Impen. Sing piye? Dek mau bengi. Kapan kuwi? Lembo. Oh, kuwi mau cakepan to? Cekepan. Kuwi mau cakepan to? Nggih, lembo. Oh, akhirnya. Banget kok. Tak kira nang kejak omongan kuwi. Dek mau bengi. Dek mau bengi ning lho. Iki dolope kokean nok bengi iki mak iya. Urung apa-apa itu iya. Ya ora apa-apa ayo. Sumbere ming siji kaya. Ya wis ora apa-apa. Dek mau bengi. Ah kuwi wis ora apa-apa. Ya mau wis nganggo jaipong kok. Ya. Saiki genti sing alusan. Ya, monggo. Yuk. Iki sapa asmane? Mbak Agnes. Oh iya to. Nggih. Melu aku wit kelas 2 SD. Oh iya, nyanyi-nyanyi campur sari. Wah, biyen kelas 2 SD anggere arep mayang ya tak kon salin, tak dusi. Iya. Didusi? Kowe gelem Pak didusi pas. Biyen dek cilik. Oh. Nah, tak kosoki bareng. Saiki ra tau. Ora gelem lah. Saiki arep tak dusi kok angele ra jamak-jamak. Wis tak gawake sabun barang putih. Mboten Pak, mboten. Wis tak nggone dhewe sabune aku. Heeh. Iya, mangga. Apa Mbak Lisa? Rapal Lisa. Iya, rung tau ngimpi kok. Iya. Isih jomblo. Heeh. Urung. Siap-siap. Balungane.
Penabuh nek cerdas ngene iki. Iya. Iya. Ngono ya, Mak. Wah, kandhane. Iki nganu lho, urung latihan lho. Ngimpi didadekke dangdut ngene iki. Iya. Sok saking tengene penabuh. Iya. Nek ora tak dadak ngene iki kaya ora gumyak. Iya. Neng neng nong. Neng nong. Yo teruske, Mbak Agnes, yo. Iya, senengane kowe iki ngaco kanca. Kanca nek ping grubyuk iki rasane seneng. Ha iya, aku ki nganu kono, nek wis dadi anu jenenge pedomanku, kanca ki aja apik-apik banget. Oh. Kudu ana rusake lah, kuwi sing nang kono ki sing marahi gayeng nang kono kuwi. Iya. Saya nek muni mbladek terus-terusan ngono kae nek ming terus lurus-lurusan ki ngantuk, yakin. Oh ngono ya, mesti ngantuk kudu dirusak. Dibubrah ning ya aja bubrah banget, sithik wae. Iya. Bisa dienggo anu ya Mak, apa cegah lek. Iki isih akeh pamundutan ning apike diwisi wae. Wayangan sikno. Ya. Oh iya ning kowe tak kon menduk ngono. Lali aku. Durung tak kon tengok. Ora apa-apa. Ah iya, iya. Karang ya wong mayang ki pikirane pirang-pirang kok no. Iya. Ayo Mak tak derekke. Yo, Nggir.